Kertasana ki ya kadipaten. Heeh. Mbrebeg ki ya kadipaten. Iya. Nggodean ki ya kadipaten. Iya. Pace ki ya kadipaten. Iya. Banjur didadekke siji ya kuwi Kabupaten Nganjuk. Amale kaya ngono kuwi, Nduk. Oh, iya. Heeh. Jadi kene iki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh ngono. Upamane kae ning dhuwur ana daerah sing jenenge Ngliman. Kuwi saka tembung apa, Mak? Aliman. Kuwi kiai utawa ki ageng aliman. Oh, lagi ditunggu-tunggu datang. Ya, ben nunggu sik. Heeh. Ya. Diteruske. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ing bakal nulung marang aku, ora ono kaya litaku kejaba saking Allah kang aku. Sedulurku aja nganti mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung 5 wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu liman waktu kanggo brasta mungkar lan nafsu. Nak takok kok gak puenan. Lah ya takon karo budal wong mati. Lah kudune piye? Cocok napa Lah. mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Langsung sesuk budal ning gone kawah. Sing mbok omong iki molo apa? Nyapa? Kok moro pasangan sing serasi, dua sejoli saling memadu kasih. Lho kuwi sapa? Antara dalang kondang karo sinden kondang. Oh. Ya apa ora? Takutine cocok napa mboten? Kinten-kinten cocok napa mboten? Yes, to padha aku ngelingi bojoku biyen pethuk ya ngono. Nek sampeyan pethuk ning panggung, aku biyen mbek bojoku idon-idonan. Pasar. Lah ning pasar wong jenenge bojoku rada galak to, Mas. Bakul blanja. Nah, anu tumbas anune anu Dik, anu tumbas niki lho napa kluwiye? Pinten to, Mas? Niki lho 2.000. Mboten saged kurang to, Mbak? Dadi rong termasuk mesra wae. Mesra, ra iki nglumpuk idu tok. Lah kowe ngomong kuwi aku ra setuju to. Lah nyapa nek ra setuju? Nek tanggoku kuwi ya dalang kondang ya luwaris ra depo dalang lokal-lokal. Sing wedok. Sing dalang daerahmu kuwi. Nggih. Anu sinden kondang ya tanggapane ra leren ben bengi. Heeh. Kuwi anake loro lanang-lanang saiki dadi anak pang. Dadi ora kopen. Dadi anak pang piye to iki lho omonganmu kok ya kono ah. Kok iso dadi anak kono kuwi kono. Kono nek iki tetep aku setuju. Mulane ndang diteruske nek kaya ngene iki acarane lho Mas. Ya karepmu. Lho iso karepmu piye to kok iso. Hari jadi Nganjuk ke 1087. 1087. Ya. Nggih saderenge kula tak ngaturke ulo salam rumiyin. Ulo salam dulu menyapa masyarakat. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa
nembe niki ping kali niki loh Mas. Nggih. Ning yang kedua ini yang luar biasa. Penonton full hadir semuanya. Alhamdulillah. Sampai tadi sudah saya ukur. Nggih. Parkiran sampai 7 kilo. Mobil ndak ada putus-putusnya. Wah, parkiran mobil 7 kilo. 7 kilo. Baik. Ngantek aku kecekel parkir 50.000 entek aku. Nih mboten masalah. Ora masalah. Penting teng mriki niku suka parisuka Lah. bahagia. Alhamdulillah. Di hari jadi yang ke 1087 nggih. Mudah-mudahan Nganjuk selalu bersatu. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk selalu berjaya. Amin. Mudah-mudahan Nganjuk bisa sebagai pionir atau percontohan untuk kota-kota lain yang ada di Indonesia. Allahumma Amin. amin. Luar biasa. Niki cocok sesuai pesenane jenengan. Kados pundi Mas Dodo? Niki suasana ya alhamdulillah aman ora udan. Nggih. Perkara sampean pesen Nggih. dagelan sing separuh menungso separuh wedhus. Kok iso separo wedhus? Lah iki Ngene aku kowe. lah kowe kok ora omong lho kancane wis nete-nete omong. Ora kene kan ya jaga diri, sapa ngerti engko nganggo ii ngono. Bae ora nganggo kuwi kok saiki. ora ya ora piye to? apa-apa. Mate sesuai dengan hari jadi Heeh. Kota Nganjuk Ya. yang ke berapa Mas tadi? 1087. Angkanya itu ada 1, 0, 8 dan 7. Nah, Ini maknane padha ora karo aku. oh, enggak sama ini. Oh. Karena yang 1 aku kan bahasa Indonesia. Oke. Satu-satunya kota ini yang tetap menjunjung tinggi budaya tradisional khususipun wayang. Kula dalu meniki enten wayang sak dagelane. Luar biasa. Tepuk tangan buat Nganjuk. Tepuk tangan buat kota Luar Nganjuk. biasa. Luar biasa. Oke. Kuwi 1 Mas. Satu. Saiki 0. 0 atau 0 kuwi berarti bersih. Insya Allah Nganjuk akan bersih dari sesuatu yang negatif, korupsi, kolusi, nepotisme. Luar biasa. Tepuk tangan untuk kota Nganjuk. Oh no. Nggih. Kuwi 0, saiki 8 Mas. 8 itu kan angkanya nyambung, bersinergi antara pemerintahan dan juga masyarakatnya. Mudah-mudahan terjadi sambung sinergi yang baik untuk menuju Nganjuk yang lebih baik. Luar biasa. Terakhir Terakhir Pitu. 7 mempunyai tujuan satu, yaitu membangun Nganjuk gemah ripah loh Jinawi. Amin. Allahumma Amin. Amin. Ugi niki nggih kepareng lenggah menika panjenenganipun sinten Pak? Pak PJ Pak PJ Bupati, menika Ketua DPRD wau nggih rawuh, Pak Kajari rawuh, Pak Kapolres rawuh, Pak Dandim rawuh. sembah nuwun. Salam taklim kula kunjuk dumateng sedaya kemawon. Alhamdulillah tinimbalan mriki. Bombong manah kula lho Mas, suatu kebahagiaan. Alhamdulillah. Luar biasa, kehormatan juga bisa dihadirkan di sini. Langsung bertemu dengan masyarakat Nganjuk. Nggih. Asli. Alhamdulillah. Iki yo paling gak awake dhewe ning kene ditimbali yo paling gak ndongakno sithik-sithik no Mas. Iya. Yo paring Donga ora kulak ya to. Donga ora kulak yo paling donga yen yo sing pantun kan yo kena. Parian lagi ngoten to Mas nggih. Contone piye Mas Dodo? Dadi enek isine ngono. Contone Enek manuk menclok ning akasia. Kowe muni yo cakep kok meneng ae jane piye lho. Wong mosok pinter karo cah ciri-ciri. Cakep. Urung sik aku sik ngono lho. Ana manuk menclok ning wit akasia. Cakep. Nah ngono. Mugi-mugi kota Nganjuk tansah jaya. Allahumma amin. Kowe yo cakep. Cakep. Oke. Mangan gethuk dicampur teri. Cakep. Masyarakat Nganjuk mugi kathah rezeki. Oh ngono. Mbak Ambar gawe kaos. Opo? Cakep. Kaos. Mas Dalang Akbar mugi tambah jos. Amin. Ganti kue Mas, pantun Mas. sing Pantun. penak. Ya, Aku wis ganti Mas telu. Komet. Heeh. Wong aku urung enek padha pantun, aku wis mantun kok. Loh, mantun apa kowe? Kayak ki mau ta? Iya. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Aduh. Gak muni cakep kok aduh piye ta kowe iki? Kok pantunmu? Kayak kowe melo. Pantunmu kok nganggo Indonesia barang lho kok. Ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Cakep. Kalau tidak ada ya ndak usah mandi. Loh,
Maki jurusanmu piye to lek iki? Ora parikan ora mulih lho, ora nyambung. Kok mboten runtut ngoten sing penak lho, Mas. Balena ngomong balena. Balene kalau ada masuk gak nyambung blas. Ora nyambung blas karepe piye lho. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau tidak ada, lah apa mandi? Yes, mandi ya apa ra mandi ya ora apa-apa ya ra. Terus Purwokantine kecekele ning ndi? Walah, kowe golek Purwokanti. Iya to. Wong jenenge pantun ki yo I yo gurine I ngono lho, Mas. Oh iya. Purwokantine ki cetha. Mantuk kleleken teri. Sementing Purwokanti. Iya, mantuk-mantuk kleleken teri. Cakep. Nganjuk semakin di hati. Iya. Ngono to kok. Wah, lho Dadi tangane ki kaya pas lho. Aku seneng. Dadi pas Purwokantine. tetapi liri ngene ngatek kaya wit mauni. Saking wit mauni ngebleki cengelmu kuwi, saking bahagiane aku, Mas, ngono lho. Mula sing penting ki Purwokanti. Berarti nek masalah Purwokanti iso. Lah kene dolanan Purwokanti wis ana 16 tahun. Purwokanti kok 16 tahun dolanan ki apa ono lho kowe iki? Ya bakul lho. Contone. Jajal nek tak iki tak kae kata-kata kok dadane Purwokanti sing genah. Ya. Ya ta. Gedang digeket bakdo madang. Lah kok pinter nak. Terus mau ngono pangananku to kuwi. Tinating dana tatinating dana tinating dana tatinating dong tinating dana tatina ding dong dang ding dong serut. Oh, Nek niki pas Mas, pas. Oke. Gedang ya digeket bakdo madang. Oke. Ngono. Cimat Barang siji sing di rumah. la pinter enak. Tina ting donang tak tina ting donang tina ting donang tak tina ting dong dang ding dong trut. Oh jimat ya. Lah yo jimat Barang kok yo siji iso. sing di rumah. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. Lah bocah kaya ngerti Purwokanti iki lho. Lah Gamel itu. sapa sing penggambeli kowe iki sa? Atas ketek-ketekan. Kok ketek-ketekan. Lah kono. Lah nek keringet Keri-keri krasa anget. apa ya ngono Met? Kuwi wis paten. Yen Mas Akbar Pacare nikah. iya Kiku piye to kok. bahagia tegese iki bahagia ngono lho Mas kok. Ya wong tuwek ya mok ndongakno tok. Nah, dadi dua insan yang memadu kasih iki kudu didukung. Nggih. Mas Komet itu ya istrinya Seniwati. Seniwati nggih. Alhamdulillah penyanyi juga, mara sepuh pesinden. Sinden. Nggih. Lah ning sing mara tuwa sepuh mara tuwa lanang kuwi. Maksudnya mara tuwa wis suwek ngono Mas. Dadi Iya. kok protes saya dadi. Mara tuwa ki ya mara sepuh. Lah ya. Kuwi wis tuwek ngono lho Mas. Ya, mara tuwa lanang piye? Sing lanang kuwi iki panjak kendang. Oh. Kula kabeh nganggo seni Mas. Oh ngono. Nggih. Keluarga seni kabeh. Keluarga seni. Seneng menyanyi. Omah ki wis kebak kaset WF. BF musik lagu kok Lagu. kowe tak tapuk omonganmu kok sok Putri. kowe iki omongane sing cetok dipirsani para pejabat para rawuh para petinggi lho kok Nggih. pimpinan kota kok sok iki sing apik ayo Lah nggih. piye kuwi Keluarga seni sangene betina nyanyi to. nyanyine piye Pados ngene iki wau nyun sewu nggih. Heeh. Aku kan pamit. Papa berangkat ya aku kan ngono. weh Papa. Iya, oh biasa keluarga romantis kok. Iya. Ngono ki bojoku ya nyanyi lho. nyanyi Nyanyi piye piye? Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Cangon to we. swara penae Marai wong seni ya kaya ngono. wong seni nyanyi ya Iya, ape karepku ape ki. berangkat kerja nyanyi Dinyanyekne. Izin tak jawab. Heeh. Ojo nyanyi to, Dik, isini-sini. Engko mantuk njaluk tak tumbasne apa, Dik? Nah. Ngono ki ya nyanyi. nyanyi piye Aku tidak minta oleh emas, permata dan juga uang.
Tangan mulut Pak. Lambene lho kaya cindung bensin. Lho, nyanyi iki nek gak nganggo penekanan elek. Lho ya lambene ora usah diongkak-ongkek, ongkak-ongkek ngono biasa. Harus ya, ada cetha. penekanan. Penjiwaan Kaya lagu saiki aja gelem kalah. Lah nyapa lagu saiki? Lah kuwi sing lagi viral kuwi piye kuwi? Apa lho? Kendangnya tok Mas, Kendangnya, Mas, kendangnya. Sing viral kakak nyanyi. Viral yang kita anu TikTok kuwi. Seneng, TikTok. Yuk kita sambut satu-satunya penyanyi yang seperti Bajul. Ada Saudara Bajul nyatek ndasmu ben viral ya ta? Viral nek kaya Bajul iki sapa sing Siapa ngerti viral terus dudu Bajul? Iya. Lho, ora kuwi. Lah awake dek grup wong telu ki ora ngono pase. Apa? Lah nek Mas Akbar ki dalang, mesti nek ditambahi Ki Akbar Shah Alam. Aku ya tau dalang Ki Dodok Widodo. Kowe ya kan ya tau tambahi Ki Rek Komet. Kelamin kan pas to. Ya ora apa-apa suluke gur. Seneng enak aku. Aku ora seneng, aku mau anu bangga. Baik saudaraku semuanya yang sudah berkumpul. Ya. Bayu lek ndas tok to. Tapuk tenan kowe iki. Aku ora ngerti. Iki para rawuh. Sebetulnya lho Pak Bupati gara-gara kula nggih macet. Ngapunten lho nggih. Alah kowe iki kepedean. Nyapa ta? Kok gara-gara kowe macet lho jere sapa? Lah iki nek gak perkara pengen ngerti aku ya ora macet lho to. Oh, kowe Iya iki ta? mbok yo ngilo. Apa ta? Iki minangka niki lho. Oh iya. Enek Mbak Niken, enek Mas Akbar. Lah nggih niku. Lah tek kowe gara-gara kowe. Womo kok. Ayo nang siarno sing kaya ning orkes-orkes ngono Mas. Siara ya. Ya. Langgar apa masjid? Lho aja. Wis. Kuwi wong kesripahan, langgar apa masjid wong kesripahan. Tahu tanggaku saking gupuhe lho. Piye? Bareng nyarno wong kepaten lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kudune rak innalillahi. Wong kepaten kok ya kesetan kok ya. Kepaten susah ya. Lah kuwi piye? Lah kok iso alhamdulillah. Mati lho le aku. Alhamdulillah. Sak menika sampun kapundhut. Lah kalau kapundhut kok alhamdulillah diutang piro aku. Wonge sing nyaro Jek. Bawa ning nggonku Mangan. tak mentik. Mangan. Sian. Baik saudaraku semua yang sudah hadir. Malam yang sangat luar biasa. Hadir di tengah-tengah Anda salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Artis. Kowe iki MC mah cengengesan. Kowe ganggu MC itu. Ora ganggu piye wong kowe iki lho malah kleru kok. Guyu ki oleh Mas, ning aja dawa-dawa sithik wae. Sementing kata-katane pas. Oke. Aja dawa-dawa sithik. Oke, malam yang sangat luar biasa saudaraku. Tak panggilin salah satu artis Indonesia. Ada siapa dia? Artis cowok kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Aduh kaget aku. Kowe bianter biasanya ra ngono. Ancene aku maksimal dina iki. Gara-gara nek wong loro iki aku maksimal dina iki. Siarno dhewe, metu-metu dhewe. Ya aja ngono. Lah kowe ora tau tumanto artis metu dhewe siarno dhewe. Kuwi jenenge artis ra kajen ya kuwi Wis, kok. nekat. Artis kok kropel. Ya ora ya kowe to men kok. Lah iya, mantuk lah aku. Aja kok. Ora wong urung bayarane. Iki kok malah mbok cetakno nyapa. Ancen yo Aja jujur nemen-nemen. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik sedengan Mas. Oke, baik saudara semuanya. Anu mike apa? Mike salah. Cek. Niki mike kleru Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan niki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak Ya, iki ya, kok iso ngono, suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Ca Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok blunus nek popone to Mas. Lah piye to pesenmu Lah, piye? piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh, kendang. Kendang. Oke, kok kono. Ca Dodo. Kita sambut ada Ca Dodo untuk Anda. Duten, ketek gendut, ketek gendut, ketek gendut, ketek. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho, karo mlili, karo mlili. Men ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya ada. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to Mas. Lah nggih to, napa pantes to ngene iki ketek? Ya. Lah apa? Lah apa? Kingkong no. Ketek amene gak ngentekno wit. Kingkong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Dene nesu. lelaki penghibur. Gak aku laki-laki apakah penghibur bisa. Ini kan guyu.
Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa. Matane iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas, yuk kita sambut. Iki lho wonge. Ayo, Tak genduten. Tak gendut. Come on. Tangane Mas. aku bojak. Wis rungono. Oke. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Oleh. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelen ya apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kok yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Bisa nyanda kantor kecamatan. Lah iya. Kudu tak rames saya rasane kok, Sok. Wedok mau. Ayo Mas. Dung tak dung. Ayo. Hek. Aku melok to Dik. Wes aja ganggu. Oh, melok sate. Wala al intalikinta wa inta Apa ya? wala al intalikinta wa anta Alah, piye? likinta wala al intalikinta Kurane lho, Mas, wa ya. inta Ya, ora sok kurane. likinta wala al Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. keliru gowo dagelan kita ya. Masalah Wis ning Bojonegoro FYP. teko nganjuk ado-ado kok trimo. lah kowe apa iso kok geget Natap tenan mu ngawur. Natap tenan ya. aku dino ki maksimal kok Maksimal ning sana. orane wong loro ki maksimal Ora. lah kowe apa iso nyanyi ngono kuwi Mundil, musik mundil musik. yo Kayak mau. Nah, iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginta. Walakinna ginna dinta laginna. Apa tuh? Penak tenan aja. Kowe iki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lagi padha. bang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya dileh sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku Kiku barang ini lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. lah ya kaya Bener maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo ya Allah eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora ngece. Ini Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye, Mas? Lho nek wong normal niku kepala, Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok. Lah niki bar kepala bablas awak gulune renek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan Mas. Lha iki gak gulu, Iki gak ketaran kok. ketara ya apa kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu diceluk penak celun. met to met. Dalem. Tuh, ya aku ya padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake kadut dodok. Iso kowe muter ya. Gak dadak. Dalem. Sepurane. Iya, Pak. Kakean gaji. Ya Ya, kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbok yo iki enek bintang tamune. Pripun, Dik? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Kono. Mulane mbok yo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Jono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, met. Beda. Aku ora ngerti nikan iso kinyis gimplah. Kayak Butuh gule. Implah itu tuh. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa.
Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Lah dalah. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambung. Yuk tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri, cow. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo gono malah Niken Saritem. kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho nek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kok gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, ciri sopo? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya? Ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak menurut Mas Dok. Sampean ancen garangan cok iki rada galak anggere wong wedok. saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye iki mau omonganmu? Gelem ora tenan eh? Kok kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho. Alah, aku kok berbisik-bisik. ya toh, tak padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki apa? jenenge. Iki jenenge musuh dalam selimut Nek, iki. nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki terek tanduk rese terek. A minor Mas sih. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya berkah A minor barang. Sampean iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jan koyo ngomong. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa? Mana? Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya among kowe wong ayu sing ana ati Bajingan. kok adur perang Aku wae ora wani. Mas sabar ora wani ngono kuwi lho. sabar Mas sabar Aku wae ora wani. sabar Bocah lono, Dok. Bocah lono, Dok. Pak Bupati piye to gak kena diatet-atet lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan ojo terlalu ngono kowe ora ngerti rasane Mas Akbar apa Kaya gendong gabus, planting. mangano Enting ora kaprah kok. awake iki lho kok Mak gua. iya ta Iya. lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta tujuanku Piye? siji Piye? membuka mata Buka mata piye? biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar Lah kok ngomong anu kurang ajar. iki Mantap. sabar Mas weh Bah ya ampun kuwi tisu apa wong to Jan keleyang ora rasane kok kaya tisu basah lah yo pikirin neh lho Nduk ya pikirin neh kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah ya toh sampai nang gone wong duwe gawe Iya. engko ora nek ajine Kok iso ora ajine? piye sepeda motor sapa ki parkir
Kula Pak. Lho lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo caci ya. Ya. Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok so. Ngejak poli Ayo. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Ya apa kayak ngene-ngene barang. Wes bener ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Wong arep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Ya masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, ben kita dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persnel yang kuat mbok ngene-ngene. Kowe ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Persneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dito. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Di sawang dijel kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susatra ning batenku. Wong bakal santap narasatimu. Ya nek sindan apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalbu. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kompong ta rasane. Maune gak ngene. Ngapa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada kok Lazada kok ya. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Niken ya ampun Niken kalau ngomong suka bener deh. Kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak kayak babi pink? Kamu tahu pakai enggak? Iya. Plek iki. Kowe ora babi ora? Gak dong. Suarane piye, Bab? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi Babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. lho. Iya, lha nek wong tem-tem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yo entekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu timbangan. Woi, Mardika mawon. Oh, merdeka. Napa niki kok Apakah datake? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Ken. Raden, Belum ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku yo Umi karo Abi. Loh, legayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojoku? Sing dibadhok kaya arang-arang kaya Umi Api. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Yo kare aku to. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Lah, dhewe. emang kalau yang
bagus apa? Apa yo yang ngono wis. Terus Jawaban dalam. Yang dalam sayang. ruwah to, Mek, ruwah to. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi kan. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki opo to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Asuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas lho bocah. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini? Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengking kowe Mas. Sampeyan mau dipiye? Dicium-cium gini. Gini. Alah kono dhewe yo ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jare sengkuli. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa Dik Nike? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piye mriki pun seneng sangat pokoknya. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Terus ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Nah, menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, Niken Mas. Salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke cak sotek iki anu kafe kok iki. Dudu wong kuwi sukri kok. Pun jekar saking sasana pawiwahan Sirat Mojo temanten kekalih. Kita jadi mantan Mas. Cepet Mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Nah, iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistion Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang Ngenyek. Padake carang aku. wis kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajap mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. enek musik ta? Lah piye dikai asil oleh piye? Mosok manten asulule lho. Lah Ya pantesen apa? dikai anu musik no. Heeh, musik. Indo. Nganten koclok. Nganten kok pindho Kaya. Ayo maka anu. Nung ning nung ning. Wah, iki. Ya. Ada di peri. Anu. Kok gak enek tragedi ngidek telek. Lho kok idak ndok kok telek piye to? Iki dadi apa Prias? Prias. Oke, lagi. Aku kan dadi Panggih no. Panggih. Aku kan Mbak ini kan kok salon to. Hah? Oh, aku ning kono. Wedding. priase anu sintan jenengking ya. Wedding. Mbak ini kan kok kene Mas Akbar kok kono. Temu manten. Aku Monggo. Kanthi ungilipun kodhok ngorek. Sama Anu cekar ki kaki utama rokok. latihan ya Mas ya. Iya, latihan. Kurang seminggu hari H kita Ya. menikah. Umpamane maksudnya. Karek kono. Aku piye ki? Wus dumugi wahyane mangsa kala. Dumawahing kodrat pingundi wahyine ilahi. Ngantem beras kuning aja sampai kalah. Iya. Kok ndak kalah karo wong itu. Saya caket lampahipun temanten sarimbi. Hage badhe nglampahi panggihipun Sri penganten. Ini gemplang apa Mas? Ini gemplang apa? Temanten kakung. Beras. Ngantem beras kuning. Mantep beras kuning. Temanten kakung ndodok sungkem marang temanten putri. Dul. Wale sing sungkem ki wedok. Ora. Sungkem sing wedok. Manut apa ora aku ndobel lho iki. Iki piye manut apa ora? Manut mawon. Anu iki ning nganten modern. Manten kucluk. Lho iya ngono dadi sing lanang sing Iki mau wis sawat-sawatan urung ta? burung. Urung sawat-sawatan Kok sawat gendeng. Lho kok sawat gendeng yo. Terus iki piye manut kowe? Temanten putri syukuripun dipun wijiki kaliyan temanten kakung. Urung idak kok iso dijiki. Sasampunipun anglampahi pidaan Heeh. tigan anu
Ndoke idake, Nduk. Lho, Idake. ndoke didake piye to? Ndoke idake. Tes. Mosok ora tau ngerti nganten. Kok ngaleh? Lah dereng idak ndok. Oh ya sampean dalang kok ya Mas. Lungguh Mas tak genteni. Kok malah galak. Malah iki no mantanku malian. Ora apa-apa lemu ki penak ra sambut kono kasur nglegat tur. Temanten. Kamu gak mau Sari jadi mantan mbak aku toh Mas? Loh, iki piye posisine? Tak wakili ya. Oh, wakili ya. Oh, mudah cocokan ora. Tok men dadi akbar. Iya iya. Muga-muga seterusnya ya. Ya. Terus Temanten kakung sampun kawis tinggal melarat. Mboten gadah napa-napa. ki mantene do mripate piye iki? Temanten sami simpangan. Kawis tinggal kados damtrek. Gak petuk, gak petuk. Gak petuk. Kudune piye? Petuk. Petuk. Blok goblok. Ngono nanggap MC. Biasa itu ganjing sikilmu. Iki sing rabi paski piye? Temanten kakung saha putri mereka riyen dados paskibraka. Panggihipun Sri penganten kekalih sungkem le Mas Kang. Suami istri hormat rut Selesai. tegak rut Temanten putri dan putra hadap ke depan, gerak. Mana matamu? matamu dhewe Merah Sing kaya Mas Gibran mana? Ini mataku. ini mataku Mana matamu? ini mataku Satu-satu. Ini matanya mana? ini mataku Kok kayak sentolap toh? mataku Ya ya. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mana? Iki golek kesempatan MC gragas ora. lah aku anggeku ora bendino Iki lho sapan malam pertamane kok. malam pertama siapa Malam pertama tak genteni aku. Piye to ki manten gota gede bareng penake kono iki. Kok kowe gak kuat? oh Ah. kene wis kanggo jamu tetes kok Ayo bare mumpung urung ya. Iki lho musik ijek kok. Ora. Siket sawetawis menika wancinipun temanten lungguh kursi nggih Kursi dadi wonten ing dadi kursi. kursi kursi dampar kencono kene kursi Dampare manten, kursi manten. Ah, borongan piro to ya. Lah ngono. Lah, mulai jadi profesional. Nah. Iki jenenge romantis totalitas Ayo. maksimal iku kuwi. Hei. Kursi kurang ajar. Hei, kursi. Kamu kenapa? Jungkal. Alah. Kok tak rokok rono tang. Anu ngatek dhewe, Nduk, ben aman. Wes ya, bar ya mantan. Wis bar ya, Pak. Duduk dek kan. Iya. Wes mantan ki mantan cara adadi ki monggo. alah niki cocokan mboten tenan kok Iya. ngoten kok nesu-nesu mboten apa Tapi mau tenan gelem ndi? Gelem. lah yo games kok